kawula nuwun. Luwiting pujiastomo hayu rahayu rahayu widodo niring sambikala atas nama pimpinan hangaturaken sugeng dalu sugeng pinara sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak siswa budaya ingkang mijil saking Desa Growong Lor, Kecamatan Juanda, Kabupaten Pati. Hingga dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono Soho Ibu Hajah Sri Christine Handayani. Pilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan Griyo nomor 106 cetanipun timur kantor kepala Desa Bakaran Wetan. Prabami Arsu budaya kakung saha putri saderengipun kita sagotrah saking keluarga ageng sandiwara kedobara siswa budaya anglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita angaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamundutanipun bapak kadang panitia ugi dipun sarujuki Dewan Sutra dara kedobra siswa budaya ing dalu punika badhe beber cariyos serial ratapan anak tiri dawah perangan Sundara Sundari. Sutradara kasta dening Ki Gede Sudarno, Astrada kadidakan dening Bagus Farel Wasiti, Pandabu
katindakan dening Ki Bagus Heri Tasmilan. Pagelaran Sandiwara kedobra siswa budaya kairing karabitan siswa laras ikatipun sesepuhi dening Bapak Agus Sujamsir Pangliing Sumorawati utawi Waranggono katindakaken dening Ibu Pami Soho Ibu Wiwit pangebrak katindakaken dening Bapak Yuli Penata Kliran katindakaken dening Bapak Suratman lampu saha dekorasi katindakaken dening Soleh Atmojo kancaring dedapuan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing Kabupaten Binangun Adipati Sasrawijaya katindakaken dening Bapak Dikdo Patih Reksayuda katindakaken dening Bapak Jarwi Santoso Kadang Setyaningrum katindakaken dening Niken Ayu Harjati Pangeran Purbawinata katindakaken dening Bapak Andi Suratmin Temenggung Gunapati katindakaken dening Bapak Budi Dumbek Patih Jaya Wiguna katindakaken dening Ki Bagus Heri Tasmilan Ewan dening para prajurit katindakaken dening Si Gondrong sang pagelaran Sandiwara kedobra siswa budaya Dewi Rukmini katindakaken dening Rini Paulus Retnawati katindakaken dening Yeti Mayang Sari Sundari katindakaken dening Santi Pramuni Pati Bagus ing dalu punika margani dados Raden Sundoro Resi Mahayana katindakaken dening Ki Gede Sudarno Resi Sukmojati katindakaken dening Bapak Deni Wijaya bojonipun katindakaken dening Ibu Suntari Suwarjo Sukesi katindakaken dening Arih Kumalasari Juwelo katindakaken dening Dimas Gilang Permati Pramono katindakaken dening Dimas Indro Mahesa Prabu Tejogosumo katindakaken dening Bagus Farel Wasiti Pangeran Tejo Bawono katindakaken dening Ki Bagus Amin Wijanarko ewan dening Purwanita penglipur katindakaken dening artis ayu sang pagelaran Sandiwara kedobra siswa budaya Emban katindakaken dening Emban Pesek Alfonso Rebet utawi bidagelan katindakaken dening Bapak Glondong CS Pramirsa budaya kakung saha putri kala wau kancaripun dedapuan ing dalu punika kanthi lambon serial Ratapan Anak Tiri Dawa Perangan Sundoro Sundari pungkasanipun atur saking pagelaran Sandiwara kedobra siswa budaya angaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika kita sesanti Jaya Wijayanti nir ing sambikala sekali merdika selaminipun
dusun pelayon kalis ing sambi kala rahayu rahayu rahayu. Ketoprak siswa budaya